Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar birahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin. Amma ba'du. Sa'adatal afadil wa ashabal fadail, ulama'ana al-kurama wa masyayikhana al-a'izza, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid yang dimuliakan Allah, yang wajib sama-sama kita taati dan kita ta'zimi. Pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang berkesempatan hadir yang saya hormati, ketua dan seluruh pengurus Takmir Musalla Al-Falah yang sama-sama kita hormati, rekan-rekan panitia, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudaraku, ikhwatal iman, jamaah sekalian, khususnya para sesepuh yang asapnya ampuh, sering diucapkan sesepuh itu karena bisa disesep dan bisa dipuh. Yang guyu mesti bayangno susu mesti. Padahal yang saya maksud disesep ilmunya, dipuh hikmahnya. Karenanya sesepuh itu wajib dihormati, dimuliakan, ditakzimi. Sehingga dalam berbagai kesempatan saya kalau ceramah sesepuh harus saya dahulukan, karena kemungkinan besar sesepuh juga akan mendahului saya. Ya meskipun namanya mati itu nggak mesti, segala kemungkinan bisa terjadi. Mungkin yang sepuh duluan, saya belakangan. Mungkin apa enggak? Mungkin apa enggak? Mungkin. Atau sebaliknya, saya belakangan, yang sepuh duluan. Yang jelas kematian itu bisa terjadi kepada siapa saja, kapan saja, dan di mana saja. Karena kematian itu adalah a mysterious problem. Bisa terjadi kepada siapapun, kapanpun, dan dimanapun. Bahkan mati bisa terjadi secara tiba-tiba dan tak terduga. Contohnya orang yang mati kecelakaan, itu kan kematiannya tiba-tiba dan tak terduga. Betul? Para jamaah, banyak kejadian seperti itu, mati secara tiba-tiba. Salah satunya menimpa teman saya sendiri, dan saya menyaksikan dengan mata kepala saya sendiri betapa teman saya itu lagi nelpon, asik-asiknya dia telpon belum selesai, mati, pulsanya habis. Jadi dia kaget karena kematiannya mendadak dan tiba-tiba. Lah mati, ternyata pulsanya habis. Itu bukti bahwa mati bisa terjadi secara tiba-tiba dan tak terduga. Ada orang lagi mancing di kali, nongkrong sambil ngisep rokok, kebal kebul, kelihatan nikmat banget. Rokok diisep belum habis, jatuh ke kali, mati rokoknya. Asbab kematian itu banyak sekali. Yang menyebabkan orang mati itu banyak sekali. Nggak harus melalui sakit dulu. Memang sakit itu salah satu sebab kematian. Tapi orang mati kan nggak harus sakit dulu. Masyarakat kita itu umumnya kalau mendengar berita kematian Itu pertanyaannya hampir sama, dibilangin si A meninggal. Pertanyaannya hampir sama. Loro apa? Sakit apa kok sampai meninggal? Seakan-akan orang mati itu harus sakit dulu. Padahal enggak. Orang yang kelihatannya sehat, seger, mati mendadak. Ada apa enggak? Ada. Maka bisa jadi nanti selama saya ceramah ada jamaah yang enggak memperhatikan, ngomong sendiri-sendiri. Nah, bisa jadi nanti itu yang mati mendadak. Sakit itu kadang-kadang merupakan cara Allah untuk menyayangi hambanya, cara Allah untuk mencintai hambanya. Manusia diuji dengan sakit, itu tanda kalau dia disayang sama Allah, dicintai sama Allah, agar manusia itu menjadi lebih dekat sama Allah, menjadi lebih bagus kualitasnya. Terbukti banyak orang yang ibadahnya lebih berkualitas, lebih bagus ketika dia sakit daripada ketika dia sehat. Sehate nakal, ada tung di mana berangkat, ada tontonan apapun dia mesti berangkat, nakal sehatnya. Sukanya dugem, tahu dugem ya? Naik ojek itu loh, duduk gemetar. Der der der, ajeb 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 ajeb. Nakal banget. Dia suka main sama purel. Dia juga suka almendemu itu. Begitu sakit dia jadi rajin ke musola, rajin ke masjid. Jadi sobo masjid, sobo musola ku ngenteni gering. Ada orang yang kayak gitu. Ini kebetulan orangnya juga datang. Saya tahu orangnya. Pokoknya orangnya duduk. Orangnya juga ikut ketawa. Hadapnya ke sini. Dia pakai kopiah. Waktu sehat dia nakal, suka ngata-ngatain orang, suka mengumpat, suka memfitnah. Masa ketemu sama temen itu nggak mau ngucapin salam, nggak mau tegur sapa yang bagus, enggak, langsung ngumpat. Bahasa Inggrisnya the misuh. Ya, cara Jawa Timuran. Masa ketemu kancane cuk. Ya wis kok baleni meneh. Iki aja saking aneh ngasih contoh ya gak tak unekno. Begitu dia sakit, dia jadi banyak berzikir, jadi banyak nyebut asma Allah. Allah, Allah, astagfirullah, astagfirullah. Ya Allah, ya Allah. Suguhane ngombe kok sakmene akeh yo yo ya Allah, ya Allah. Padha ngombe sakmene akeh gedene. Apa aku ki dianggep buta ijo apa ya? Ya Allah, ya Allah. Makasih panitia. Luar biasa sambutannya. Ini macem-macem minuman ada. Tahu banget kalau aku tuh suka. Aku dikasih minuman apapun, disuguhin minuman apapun suka. Itu ada yang apa ini? Orange pokoknya. Ada larutan penyegar, ada wis macem-macem air mineral, ada wis macem-macem sampai Ponari Sweat. Macem-macem semua ada jahe, suka banget aku. Yang aku nggak suka itu cuman satu, kalau dikasih kopi susu. Itu aku paling bingung, karena menurut aku kopi susu itu minuman paling nggak jelas sedunia, minuman yang tabrakan. Coba dipikir, kopi ini ngajak melek, susunya ngajak turu. Jadi kopinya itu ngajak melek, susunya ngajak merem. Makanya aku itu kalau habis minum kopi susu, mata aku pasti melek, merem, melek, merem, melek, merem. Tarik menarik. Bingung. Oh, sijine ngajak melek, sijine ngajak merem. Paling bingung. Salahe mecicil lah. Aku ya wedi dipecicili wong sakmono akeh. Getak ae kok. Kan tanda kalau orang itu cinta kan mau mengikuti yang dicintai. Cinta tanpa mengikuti adalah dusta. Mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Moh gak asik blas. Nyaute ku cie. Gitu loh biar asik. Saya ulang. Cinta tanpa mengikuti adalah dusta. Belum waktunya. Tunggu komando. Kalau aku udah selesai baru nyambung cie. Awas, aku belum selesai ada yang cie, tak jahit lambene. Cinta tanpa mengikuti adalah dusta dan mengikuti tanpa cinta terasa hampa. Ah, edan kabeh. Apa? Kiai ini padha edane. Sapa ngomong? Makasih. Ngerti edan kok diundang. Ah, berarti sing ngundang lebih edan. Edan kok dirungokno. Padha edane. Enggak apa-apa, kita memang edan. Edan cinta kita kepada Nabi, edan cinta kita kepada Allah. Wes ciene wes. Mripate timbilen kiwa tengen. Titenono. Ini doanya malaikat toh. Yang tidak mau menafkahkan hartanya, duitnya, beri dia kerusakan. Makanya orang yang hartanya nggak dinafkahkan sama sekali, pasti hidupnya nggak barokah. Mungkin duitnya banyak, tapi tidak ada kedamaian dan ketentraman dalam hidup berumah tangganya. Dalam keluarganya nggak mungkin ada kedamaian. Mungkin dia kaya. Ngesing ngomong betul paling ya ora patek kaya. Asli, saya sudah sering meniteni, menengeri itu loh. Duitnya banyak tapi nggak ada infaknya sama sekali, nggak ada kedamaian dalam hidupnya. Uripnya itu ndak tentrem, mesti ini, pasti. Halo, halo, wes toh ngelihat aku, ngapain ngelihat situ? Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu, tolong perhatikan. Ada filosofi Jawa yang mengajarkan ke kita. Hoi. Menabung itu bahasa Jawanya kan nyelengi toh. Kenapa kok disebut nyelengi? Nyelengi itu berasal dari kata dasar kurang kenceng. Menabung itu bahasa Jawanya nyelengi. Kenapa disebut begitu? Karena nyelengi itu berasal dari kata dasar celeng. Nah iya, maka wadah untuk nabung itu kan namanya celengan. Bentuknya apapun namanya ya celengan. Bentuknya ayamnya namanya bukan ayaman no. Duitnya lebokke celengan, padahal bentuknya ayam loh, namanya celengan. Bentuknya sapi, macan, namanya ya panggah celengan. Kenapa ya? Karena orang yang melakukan itu memang perilakunya seperti loh, celeng itu unik. Pertama, hui, apa saja dia makan, itu celeng. Apa saja dia makan, itu celeng. Lah orang yang perilakunya seperti celeng, ya gitu, modelnya geragas. Cari duit itu nggak peduli halal haram, pokoknya dia menghalalkan segala cara, yang penting dapat duit, yang penting dapat hasil. Celeng kok. Lah celeng itu kalau mau makan, itu bahan makanan dikumpulin dulu, nyari kumpulin, ditumpuk-tumpuk. Setelah numpuk dapat banyak, celeng ini agak jorok, mohon maaf, tuh makanan dikencingi. Tujuannya apa? Biar bau dan gak diganggu celeng-celeng yang lain. Mirip toh karo kelakuanmu. Ngumpulin duit, tabung, ngumpulin duit, tabung, ngumpulin duit, tabung. Udah disimpan kayak gitu, biar nggak diganggu sama tetanggamu yang lagi membutuhkan, biar nggak diganggu sama masjid yang kekurangan dana, biar nggak diganggu sama anak-anak yatim yang butuh santunan. Nanti kalau ada tarian iuran, alasannya aku nggak pegang duit. Ya nggak pegang, wong diuyui yo. Kan disimpan di tabungan. Para celeng-celeng sekalian. Yang sukanya seperti itu, mohon maaf. Padahal saya kemarin nyampaikan waktu ngaji di mana itu. Pokoknya nggak ada ceritanya. Disedekahkan kok habis, malah semakin banyak. Nah, kalau dibilangin gini mesti bantah. Kabeh ustadz yang ngono kuwi omongane. Jare nek sedekah kuwi tambah akeh, tambah gede. Nyatane. Aku lo punya duit 1 juta, tak sedekahkan 300.000, yo karek 700. Ngono kok jarene tambah akeh. Pancene ustadz itu ndak iso matematika. Ngomong tok. Ya ndak ada rumusnya, mana setiap rumus dikurangi itu pasti makin sedikit. Masa dikurangi kok tambah banyak? Nggak ada rumusnya. Ada rumusnya. Dikurangi itu makin banyak. Laut itu dikurangi ikannya tiap saat, dikuras ribuan ton. Tapi laut nggak pernah kehabisan ikan. Segoro ndi sing kentekan iwak? Ayo ngomong lambemu. Padahal dikurangi terus loh, ikan dikuras ribuan ton, tapi nggak pernah tuh kehabisan ikan. Malah makin banyak, makin banyak, makin banyak. Ayo, bantah neh, iwake ra gelem kabeh. Iwak kon kabeh. Itu yang diambil ikan semua, besar kecil, teri-terine ambil semua, nggak habis-habis. Nah, duitmu kuras, kasih ke masjid, kasih ke pesantren, kasih ke TPA, kasih ke musola, kasih ke proyek-proyek agama, nggak akan habis duitmu, malah makin banyak. Kayak laut yang dikuras ikannya tapi nggak habis-habis. Kadang ngene ku ya sik bantah, aku kurang ngopo. Musola tak kasih, masjid tak kasih, TPA tak kasih, ada pengajian yo nyumbang, ada santunan yatim yo ngasih, lah kok gak tambah-tambah duitku. Berarti sampean belum bisa seperti laut. Paling sik sapi teng paling. Kalau udah bisa kayak laut, ya pasti nggak akan habis-habis. Kadang bantah, namanya disedekahkan itu dikurangi, masa dikurangi kok makin besar, nggak ada ceritanya. Ada. Nah, anak sunat itu, anak laki-laki yang sunat itu aslinya barangnya kan kecil. Disunat kan dikurangi, dipotong. Apa itu terus jadi lebih kecil? Ya enggak, yang delonteng koteng-koteng kok. Padahal itu dipotong, dikurangi loh. Gak percaya? Grayangono dhewe-dhewe. Maka coba duitmu potong, sunat, kurangi. Nanti kalau ada panitia keliling, demi Allah nggak akan habis, demi Allah nggak makin kecil, makin delonteng koteng-koteng. Mantep, yakin, gitu loh. Bu, Bu, itu kekayaanmu yang sesungguhnya, yang disedekahkan itu loh. Yang dibuat rumah megah, mati yo ditinggal. Dibelikan tanah, mati yo tinggal. Belikan mobil mewah, mati yo ditinggal. Tapi yang disedekahkan terus menyertai jenengan, membarengi apa membarengi yo? Ya membarengi, bahkan menolong, membela sampai di surga nanti. Lah nek 2000 yo ukil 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 ukil. Surga itu penuh dengan fasilitas. Di sana penuh dengan kenikmatan dan semuanya harus dibeli. Belinya sekarang. Hidup ini nggak ada yang gratis, bro. Ayo ngomong apa sing gratis? Ngomong apa? Ngomong? Jare sapa? Coba sampean gak iso ngentut. 10 juta ndak cukup iku. Nggak gratis, dipikir gratis gimana? Nggak ada hidup ini yang gratis. Untuk mendapatkan sesuatu itu harus beli, bayar. Hidup ini nggak ada yang gratis. Mau sampean mendapatkan istri yang bayar kok. Lah iya, hidup ini mana ada yang gratis. Gini gitu tukang syuting mbok gratisi. Minggat. Lah di surga itu penuh fasilitas, ada sungai dari khamr, sungai dari susu, sungai dari madu, ladzatan lisyaribin, tinggal nyedok, minum sepuasnya. Mbok ra direken kok. Ngajak lanjut kok nggak diperhatiin sih. Takwa itu ada langkah yang praktis. Wis rungokno to. Panitia sini agak kemenyek kok. Awal-awal ditawarin gayane kaya gak gelem. Ini ada jadwal gini gini gini, koyok gelem koyok gak, koyok gelem koyok gak. Gayamu. Sing ngrebut iki sak pirang-pirang, Bro. Menyek saiki nyatane. Ya aja mergo Pak Kaji iki ini ora ngarang ngajino kene. Ngaji di tempat lain. Gayane. Belum tahu kualitas mungkin ya. Bagaimana langkah praktis dari takwa itu? Ya pokok apa saja yang diperintah Allah kerjakan, walaupun berat. Halo. Apa saja yang diperintahkan Rasulullah lakukan, meskipun berat. Karena itu yang akan mengangkat derajatmu dunia akhirat. Ya sorry, ini intonasinya orang ceramah ya kayak gini. Biar mantep. Nah kalau misalnya nggak ada intonasi ya apa saja yang diperintahkan Allah kerjakan. Yang diperintahkan Rasulullah laksanakan. Karena itu yang akan mengangkat derajatmu dunia akhirat. Gak mantap. Itu yang akan mengangkat derajatmu dunia akhirat. Nah, ceramah sing larang kan ngene iki modele. Kalau memang diperintahkan nama Allah, diperintahkan nama Rasulullah, lakukan, laksanakan, kerjakan apapun yang menjadi rintangan, penghalang, terjang. Itu perintah Allah, perintah Rasulullah. Kalau kita lakukan, kita kerjakan, maka kita akan mendapatkan kebahagiaan, keselamatan dunia akhirat. Meskipun berat, emang menjalankan perintah itu berat. Ngelakoni perintah kuwi abot. Sholat tahajud itu perintah. Berat apa berat? Berat. Buktinya banyak yang nggak kuat. Padahal kalau malam juga terbangun. Tapi nggak tahajud, cuman piece of the cure. Kencing loh bahasa Inggrisnya kan piece of the cure. Dan kalau sebelah sini piece of the jazz. Kan suaranya beda. Karena memang tahajud itu berat. Padahal yang cuman berapa menit sih? Paling mentok setengah jam. Tapi karena itu perintah dan karena itu berat, makanya ya jarang yang kuat. Sedikit banget yang menjalankan. Padahal kalau dilaksanakan, itu yang mengangkat derajat kita. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Berat tapi laksanakan. Kalau ingin dapat ridha Allah, kalau ingin dapat syafaat Rasulullah, kalau ingin dapat maghfirah dari Allah, kalau ingin dapat rahmat dan barokah, walaupun berat, karena itu perintah, kerjakan. Lakonono. Memang menjalankan perintah itu berat. Mohon maaf, puasa Ramadan itu perintah. Berat apa berat? Berat. Buktinya ya banyak yang nggak kuat. Padahal makan sahur ya ikut. Ya habis 3 piring. Bareng istri, bareng anak. Makan sahur ya entek 3 piring. Begitu sekitar jam 1 siang hari, ya lagi di pasar, lagi di jalan, nggak kuat. Imane yang nggak kuat. Tola-tole nggak ada yang kenal, bleng, masuk restoran. Telap, telep, telap, telep. Nyanti sampai rumah ya penampilannya kayak lemes. Di depan anak jalannya sempoyongan, genteang, genteang. Nah, ayah lemes, Nak. Padahal bar entek rong piring. Nggak usah guyu, kelakuanmu yang ngono kuwi. Loh, karena memang berat. Maka banyak yang tidak kuat melaksanakan perintah itu, berat. Lah, walaupun berat, kerjakan kalau ingin dapat ridho, syafaat, rahmat, barokah, lakukan walaupun berat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kayak ngaji ini. Anda, Bapak Ibu, Saudaraku, jamaah sekalian bisa hadir di majelis ini. Ini bukan hal yang ringan, berat sesungguhnya. Berat. Ibu-ibu rela meninggalkan sinetron. Nah, soalnya Boy wis meninggal kok. Gak rame, selesai cerita. Kasihan si Reva itu. Rumahku juga ada televisinya. Lah, sesungguhnya berat. Jangan dikira datang di majelis ilmu kayak gini pekerjaan ringan. Berat. Ini kalau kita nggak dapat undangan dari yang punya majelis, siapa? Allah dan Rasulullah, nggak bisa datang ke sini. Walaupun rumahnya deket, tinggal melangkah itu lo nyampe, nggak berangkat, malah kelon. Berat loh. Apa dikira nggak berat? Saking beratnya sampai ada yang, ya Allah, kaki ini keju. Makanya terus selonjor golek sendenan. Biasanya sing lemu-lemu ngono. Nah, kalau dapat panggilan Allah, dapat undangan Rasulullah, meskipun rumahnya jauh, motoran, berangkat nyampe ke tempat sini, karena emang dipanggil Allah, dipanggil Rasulullah. Ini majelisnya Rasulullah, bukan majelisnya panitia. Panitia itu cuman pelaksana, sama seragam putih hitam itu tok. Itu kadang ada yang belum lunas kok. Kok ngenyek. Ini majelisnya Rasulullah, berat bisa datang di majelis semacam ini. Menjalankan perintah itu memang berat, tapi kalau ingin dapat ridho, dapat syafaat, dapat rahmat, dapat barokah, meskipun berat, kerjakan. Kayak saya ceramah, apa dipikir gak berat? Berat. Loh, estafet kalau lagi di Jawa, sehari itu 3 jadwal, kadang 4 jadwal. Estafet, seminggu gak pulang. Sering saya kayak gitu. Dari sini ke sana, sini ke sana, sini ke sana. Ini aja tadi sore masih di Masjid masjid apa itu kemarin? Di Sanur. Semalam di Ibnu Batuta, tadi di Sanur, sekarang di sini. Lihat terus ceramah lebih dari hampir 2 jam. Coba, apa enggak berat? Berat, jangan dikira enggak berat. Tapi karena ini perintah, tak lakoni. Karena kalau enggak tak kerjakan, aku nanti enggak dapat. Loh. Kalau nggak ngerti maksudku mbok ojo duluin. Kowe iki lek gak ngerti karepku mbok ojo ndisiki. Gitu loh. Berat, tapi tetap saya lakukan. Berat, tapi tetap saya kerjakan. Karena saya pengen dapat. Mau tak jahit lambemu. Pengen dapat ridho Allah. Pengen dapat syafaatnya Rasulullah. Pengen dapat rahmat. Pengen dapat barokah, pengen dapat saudara. Loh, yang mahal itu nilai persaudaraan. Kayak gini kok duit, duit itu opo duit? Yang mahal itu nilai persaudaraan. Jangan duit, duit itu opo? Saudara, ayo, oi. Makanya kalau sampean disuruh pilih duit sama saudara, mesti pilih duit. Karo dulur mesti luwih abot. Coba duitmu banyak melimpah, tapi nggak punya saudara, nggak punya temen. Ayo, mau apa kamu? Nah kalau nggak punya duit, temennya banyak, saudaranya banyak, ada kesusahan yuk banyak yang nolong. Lah nek duitmu wakeh, gak duwe kanca, gak duwe dulur. Urip ijen no tengah oro-oro. Dadi ketua suku blekok kae. Apa artinya duit banyak? Yang mahal itu saudara. Ngono lho. Makane aku rene iki golek. Dulur. Orang itu menengo. Kalau banyak saudara kan banyak yang mendoakan. Banyak temen banyak yang mendoakan. Akeh konco akeh sing dongakno. Kayak gini malam ini saya ngaji bareng jamaah ribuan kayak gini sampai di luar muat. Otomatis ini dadi koncoku kabeh. Loh, misalnya kok saya mati terus dimintai mendoakan dengan baca Fatihah, mau apa enggak? Ya mau, aja semangat-semangat ngono. Modelmu kaya nyengkakno. Aku ben cepet ngono apa? Wis gak genah. Ya biasa jawabnya, yo mau ngono ae lho kok. Mau ngono. Semangat modelmu. Aku tuh masih banyak tanggungan. Ini inden jadwal utangnya masih 3 tahun. Itu tak anggap utang, aku harus ngelunasin. Makanya buri-buri aja aku. Nah, kalau ketua takmir mau berangkat duluan ya silahkan. Tuh, saya ngalah. Ayo nang do istighfar dewe-dewe kono. Bu, mohon maaf, mengomelin suami itu larangan. Jangan pernah dilakukan. Sik. Ngono kuwi. Urung-urung iki lho wis bantah. Aku wani memastikan itu bojone mesti kuru mesti. Lah piye wong angger laki ape mangap wis dimplok. Laki ape mangap dimplok. Makanya sekarang ada gerakan gasumo. Gerakan suami males omong. Nah, karena punya istri yang model kayak gitu. Suami baru buka lambene dimplok. Makanya banyak suami-suami yang mati muda. Wah, aku ngomong lo belum selesai. Ambek ustadz yang ngono apa maneh ambek bojone. Gini loh sayang, dengerin. Dengerin dulu. Jangan iya. Jangan suka menyelatu suamimu. Ya tentunya ini dalam posisi suami bener, aku nggak bakal suami sih nggak bener, nggak bakal suami sih nggak gena. Ngapain suami nggak gena dibahas-bahas? Itu loh Bu, nggak boleh. Bukankah suamimu adalah surgamu? Bukankah ridho suamimu menentukan ridho Tuhanmu? Maka raih ridho suamimu agar engkau dapat ridho Tuhanmu. Jangan sering-sering menyelatu. Kalau dirimu sering menyelatu suamimu, maka bibirmu, lidahmu, lisanmu itu menjadi duri-duri tajam yang menyayat hati suamimu, menusuk-nusuk perasaan suamimu. Padahal pikir suamimu sudah bekerja keras pontang-panting demi untuk mengetengi dirimu itu. Sungguh teganian dirimu. Bu, yang ikhlas. Misalnya ini, misalnya suami pulang telat. Udah jam 2 malam, 2 dini hari baru pulang. Sorry Bu ya. Ibu bukain pintu ikhlas apa grundel? Jujur ikhlas apa grundel? Dengan senyum apa cemberut? Ya gak cemberut tok. Ya cemberut sampai ngomel-ngomel. Kenapa pulang? Jam berapa ini? Jam berapa? Pelorak-pelorok matane kaya. Jam berapa? Udah nggak usah pulang. Keluar. Keluar lagi. Nggak usah tidur di rumah. Tidur di gerdu san. Ini lho sarungmu bantalmu gawa pisan. Ini nang kelon sampai kentongan kono. Bu, suamimu nggak mungkin sadar, nggak mungkin sembuh, malah parah. Udah hatimu sakit, pikiranmu sumpek, dosamu besar. Gara-gara ngomel kayak gitu. Santimu loro, pikiranmu sumpek, dosamu gede, suamimu tambah nakal. Rugi tumpuk-tumpuk. Coba, oke biar untuk menyadarkan suami, pakai cara yang bagus. Bu, Makanya sampean tadi diajak bersolawat, zikir, baca Quran, agar bibirmu, lisanmu, lidahmu itu indah, penuh berkah, penuh pahala. Sehingga akhirnya dalam kehidupan berumah tangga dirimu akan kulina. Ya kulina. Lah, apa bahasa Indonesia nih? Kuwi biasa, kuwi bahasa Indonesianya biasa. Lek biasa bahasa Indonesianya apa? Ya biasa. Lah iya, lah nek kulino bahasa Indonesianya apa? Wis tak pikir ngene iki. Maka meskipun suami kok pulangnya terlambat, jam 2 dini hari, setengah 3 dini hari, ketok-ketok pintu, buka pintunya, bentar, langsung, sing ikhlas, "Alhamdulillah, suamiku udah datang." Pahami, itu sebagai sebuah peristiwa besar sedang terjadi di depan pintu rumahmu. Lho, wong lanang ngono dapurane peristiwa besar. Anggap itu peristiwa besar sedang terjadi di depan pintu rumahmu, Bu. Yang ikhlas, "Alhamdulillah, suamiku udah pulang." Yang biasanya gerundel gerutu, hatinya ikhlas, "Alhamdulillah." Biasanya cemberut, senyum, wajah cerah. Dan melayani suami seperti itu yang bernilai jihad. Pahalanya besar. Jihadnya ibu-ibu itu nggak pakai perang kayak kemarin meledakkan bom panci itu. Ada bom wajan, bom nanangan. Bukan, jihadnya ibu-ibu sebagai istri yang melayani suami dengan baik, melayani suami dengan pelayanan terbaik, itu bernilai jihad yang pahalanya besar. Oke, bukain pintu dengan hati yang ikhlas, wajah yang cerah, sambut dengan senyum, buka pintu. Biasanya ngomel-ngomel, ganti solawatan. Cetek, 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 seret. Suami kelihatan, langsung sambut. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Oke, suami masuk rumah, keluyur-keluyur, sambut lagi. Thala'al badru alaina min saniyatil wada. Waras bojomu. Sembuh. Besok dia udah nggak berani pulang terlambat. Wedi disolawati kok. Gitu loh. Bu, besok insya Allah gak berani pulang lambat malam. Sekalian pulang pagi. Oke, coba nanti dipraktekin. Yang punya suami kayak gitu kalau pengen sembuh. Dan nggak apa-apa, dia malam hari, dini hari. Dibukain. Alhamdulillah, suami udah datang. Indik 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 indik. Ya cepetlah dibuka, cetek cetek cetek. Wes sambut sallallahu ala Muhammad. Ambek ucek-ucek meripat. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Tutup pintu, suami masuk, seret. Thala'al badru. Paling suamimu lewat cuman senyum. Senyum, ngomongnya cuman dikit. Oh, gila. Ngono tok. Pokoknya apapun lagi lho wis 2 jam, Bu. Dipikir wong ngomong nggak capek ngono. Apapun, sapa ngomong ngombe ngombe. Mbok anggap pedusmu. Yang agak halus sedikit nggak bisa. Silahkan diminum ngono nggak iso. Ngombe ngombe. Wis gak duwe tata krama ngene. Ngaji nggak punya adab. Siapa nesu? Yo enggak. Nesu ambek sampeyane padha karo nesu ambek watu. Gak ngefek. Aku wis biasa ngadepi ngono-ngono. Biasa. Iki emang gue pikirin GTR gak tak reken. Ya wes telat udah, ya wes. Lho, kok saya kurang nuruti kurang lah. Ketakwaan itu. Modal utama, bekal utama kita untuk menghadap Sang Khalik Allah Subhanahu wa Taala. Nek masalah duit itu ndak usah dipikir nemen-nemen, Bu. Soalnya gini ya. Masalah duit itu semua dikasih sama Allah. Rasulullah bersabda, "Innallaha yu'tid dunya man yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu." Sesungguhnya Allah memberikan dunia, harta benda, kekayaan kepada orang yang disenangi, juga kepada orang yang nggak disenangi. Jadi orang yang disenangi, yang ahli ibadah, ahli taat, dikasih sama Allah, dikasih harta. Orang yang nggak disenangi Allah, yang ahli maksiat, yang nakal-nakal itu, ya dikasih sama Allah. Makanya jangan heran, ada orang nakal banget tapi kaya raya. Ada nggak? Oke. Ada orang yang wah bagus ibadahnya, sholat jamaah nggak pernah telat, tapi melarat, melarat. Memang orang baik dikasih sama Allah, orang nakal juga dikasih sama Allah. Ya padha karo wajah lho, padha karo wajah, rupa lho. Kadang ana wong rupane ganteng ngono, tapi nakal. Hoi. Ana wong apikan tapi rupane pokoknya ana ambekane ngono ae. Kadang nuwakal tapi ganteng. Kadang apian tapi rupane lah ngono iku. Wong sugih melarat iku pawaan. Pawaan iku ngerti pawaan sampean ya? Potongan iki lho, potongan. Ya padha karo pawaane awake lho, ana wong iki pawaan lemu, ana pawaan kuru, ana potongan lemu, ana potongan kuru. Nek pancen potongan lemu, meskipun makan cuman sedikit, ya lemu. Nek potongan kuru, mangane akeh ya tetep kuru, paling ya cuma atos ngono ae. Lah kita itu kan sering terjebak. Dianggap kalau orang kaya banyak harta itu orang baik. Dianggap kalau orang miskin itu orang yang nggak bener. Enggak, kadang sampai ada yang ditanya, "Mbak, mbak, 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 sebelah rumahmu mbak, kok kaya banget tuh orang, mobilannya aja berapa?" Yo kaya, emang dia orang ahli wiridan. Tiap malam itu dia merotolin tasbih 76. Lah itu yang sebelah barat rumahmu, jarak 2 rumah itu kok miskin banget, melarat banget. Iya pancen ku kualat. Enggak, orang melarat, miskin, itu bukan orang salah. Orang miskin itu bukan orang kualat. Soalnya ngene lho, sepurane ya. Kadang-kadang ana wong didadekno melarat nang nelongso ngono. Ya Allah. Ya Allah. Aku ki lho salah apa? Wong padha-padha kerja nang Bali ya 10 tahun. Engkae kok sugih ngono nang aku kaya pancet ngene iki lho. Aku ki lho sakjane kualat apa? Wong melarat iki bukan orang salah, bukan orang kualat. Pancen karo Gusti Allah di model ngono. Di model melarat. Modele model melarat. Wis model. Mbok ora paham kok diomongi sampean. Emang sama Allah di model melarat. Kadang-kadang kita itu salah, terjebak, sering terkecoh. Dikira orang kaya itu orang baik, kalau orang miskin itu orang jelek. Sehingga kalau orang kaya dihormati, dimulia-muliakan, kalau orang miskin diremeh-remehkan. Sering ada acara apapun orang kaya datang belakangan, duduknya ya di depan. Padahal datangnya belakangan. Sing tepuk tangan ini jelas melarate. Saling ngrumangsani, datangnya depan, tapi ya timo diselempitno no pojokan ngono. Duduk depan ya dijunjung kok. Pindah, bukan sini tempat kamu. Ini tempatnya undangan VIP. Padahal sing melarat itu teko dhisik manggon ngarep ya dijunjung kok. Dijumputi ya pindah ngono. Jalan kalau di depan orang kaya ile mbungkuk-mbungkuk nek perlu berangkang. Subhanallah, kenapa sih kita kayak gitu? Padahal Rasulullah udah ngancam, siapa yang hormat kepada orang kaya karena hartanya, karena kekayaannya, zahaba thulutsa dini, hilang 2/3 agamanya. 2/3 agamanya lenyap. Apa nggak boleh hormat sama orang kaya? Boleh, tapi kehormatan itu bukan karena kekayaan, bukan karena harta, bukan karena duit. Mungkin karena ilmunya, dia kaya tapi dia alim. Kita hormat bukan karena hartanya, tapi karena ilmunya. Atau karena akhlaknya, dia akhlaknya luar biasa. Atau karena kedermawanannya, dia emang kaya, dia dermawan. Kita hormat karena kedermawanannya, bukan karena hartanya, bukan karena duitnya, bukan karena kekayaannya. Tapi kalau karena hartanya, karena duitnya, karena kekayaannya, hilang 2/3 agama. Naudzubillah min. Makanya tolong, sampean ditamoni wong sugih karo wong melarat, padakno, samakan perlakuannya, jangan dibeda-bedakan. Kalau yang namu orang kaya gupuh, monggo monggo, monggo monggo, silakan silakan, silakan silakan, silakan silakan, jempol maju terus, silakan silakan, silakan silakan, silakan silakan. Nah, nek tamune wong melarat, ngono, golek lungguh dhewe kono. Kualat. Kualat. Hoi. Sampean biar nggak salah faham, Allah bikin sejarah. Nabi apik-apik menungso, manusia terbaik itu nabi. Allah bikin nabi itu yang model-model macemnya. Ada nabi yang dimodel kaya raya, ada nabi yang dimodel miskin, tapi tetap sama-sama nabi, tidak mengurangi nilai kenabian. Ada nabi yang dimodel kuat gagah, ada nabi yang dimodel sakit-sakitan. Ada nabi yang sakit-sakitan, tetap nabi, tidak mengurangi nilai kenabian. Nabi yang kaya raya, kayak Nabi Sulaiman. Wilayah kekuasaan lho sak donya. Pasukane, tentaranya bukan cuma manusia, gendruwo-gendruwo barang. Tunduk semua. Istana, jangan nanya, mutu manikam, emas permata, inten jemerut, yupa inten tapok parut. Indah, kaya raya Nabi Sulaiman itu saking kaya rayanya, istrinya itu 1000. Bojone lo 1000. Nah, sampean duwe bojo 1000, Pak, ya udar kabeh. Semerotol. Oh, sampean bojo siji mlaku wis rapati jejeg ngono. Apa maneh bojo 1000. Nabi Sulaiman itu istrinya lo 1000. Coba, halo. Kaya. Tapi ada nabi yang sama Allah di model miskin, kayak Nabi Isa alaihi salam. Miskin banget Nabi Isa ini. Rumah nggak punya, istri nggak punya, saudara nggak punya, keluyuran ya Nabi. Makanya Nabi Isa itu dijuluki Al-Masih, artinya kan pengembara, tukang ngambah dalan. Keluyuran, yang dimakan ya dedaunan, buah-buahan. Miskin banget, melarat. Tapi tetap nabi, ora kok terus dianggap gak patek nabi. Kok gak patek nabi? Ya tetap nabi. Gitu loh. Ada nabi yang gagah perkasa, sakti mandraguna, jawara, kuat. Kayak Nabi Musa, watake yo keras. Nabi Musa kuat, batu besar itu, batu gunung, dicongkel pakai tangan, glodak, langsung keluar sumber air. Ceritanya kan gitu. Nah, tangannya Nabi Musa itu cara saiki ya bego. Alat berat itu. Kuat. Ada nabi yang sakit-sakitan, kayak Nabi Ayub. Sakit-sakitan, tapi ya tetap nabi, aja dilokno, nabi kok menggeriken. Tetap nabi, tidak mengurangi nilai kenabian. Ukurannya nabi bukan karena sehat badannya atau sakit badannya, kaya hartanya atau miskin hartanya, bukan itu ukurannya. Lah para ulama, para kiai itu warasatul anbiya, al ulama warasatul, para ulama mewarisi para nabi, bukan cuma mewarisi nabi. Kalau pewaris nabi, satu nabi aja yang diwarisi. Ini enggak, pewaris dari para nabi. Maka ulama itu juga macam-macam karakternya. Ada yang mewarisi karakternya Nabi Ayub, sabar banget. Sabar, ada kiai itu yang gayanya halus. Menyikapi masalah yo halus. Ada yang karakternya kayak Nabi Musa, keras. Bayangkan, pamit ke Nabi Harun. Mas Harun, titip umat aku 40 hari. Aku riyadhah, 40 hari aku khalwah, munajat ke Allah. Titip umat, jangan sampai umat ini hilang keimanannya. Nabi Harun kan halus. Begitu ditinggal 40 hari, umat itu banyak yang ingkar, banyak yang kufur. Datang langsung marah-marah. Janggote Nabi Harun ini dipegang, titipi umat 40 dino gak entos. Keras. Makanya jangan heran kalau ada ulama yang keras. Allahu Akbar. Ngono aja heran sampean. Emang marisi Nabi Musa, gaya dakwahnya keras. Ada yang sistem seperti itu. Ya aja mbok lokno. Ngono lho. Lah emang dia marisi Nabi Musa keras. Gitu loh. Ada yang halus, sistem penyampaiannya juga halus, metode dakwahnya juga halus, cara mengajak masyarakat juga halus. Ada yang keras, haram. Ono sing model ngono iku. Ono sing ya ngono ku gak oleh. Gak boleh. Ono sing haram. Ono sing ngono ku ono. Jangan heran sampean, macem-macem karakternya. Ada yang mewarisi Nabi Musa, sakti, gagah, kuat. Itu kiai mewarisi Nabi Musa. Ada yang marisi Nabi Ayub, nyontekno. Ya kiai tapi ya memang tepak marisi Nabi Ayub. Diajak melekan jam 11 bengi ambekane iki wis ngik. Ngik. Ya aja mbok lokno, kiai kok gering lho. Ukuran kiai atau bukan itu enggak dari sehat tubuhnya atau sakit, enggak, tapi ukuran itu dari kedekatannya sama Allah, kasih sayangnya sama umat. Tandanya kiai, tandanya ulama itu deket sama Allah, welas asih, kasih sayang sama umat. Aja mbok lokno, gitu loh. Ada yang mewarisi Nabi Isa, miskin, sarung itu nggak bisa beli. Kalau nggak Lebaran itu pun dikasih orang. Tapi ya tetap kiai, ya mbok lokno, kiai kok kere. Mesti kualat kayak. Mewarisi Nabi Ayub kok. Ada yang ulama itu mewarisi, ya ustadz ulama marisi Nabi Sulaiman, ya termasuk aku ki. Amin ngono lho, Bro. Iki doa iki. Malah diguyu. Biar ndak keliru sampean, biar nggak salah paham. Biar nggak salah paham. Wong asline kaya miskin itu sama. Sama-sama tanggungan Allah. Sugih melarat asline padha, padha-padha tanggungane Gusti. Wong sugih tanggungane Gusti, wong melarat tanggungane Gusti. Sama kan bedanya, orang kaya itu bagiannya udah dikasih, jatahnya udah dikasihkan. Wis digawa dhewe. Nah, lek wong melarat yang miskin itu bagiannya belum dikasihkan. Berarti masih digawakno sekan. Isih digawakno, durung dikekno. Lah sing wong sugih-sugih iku jatahe wis dikekno. Dadi wis digawa dhewe. Ayo sampean seneng ndi? Digawakno to nggawa dhewe? Nah iki lho bedane wong pinter karo wong goblok. Wong iki nek pinter nek cerdas, meskipun duwe apa-apa, punya banyak hal, males kon nggawa dhewe. Wani bayari. Ngapain hidup kok diberat-beratin? Bayari kongkon gawakno, itu wong cerdas. Ya milih digawakno. Nek wong goblok iki senengane brotong-brotong ae ngono kuwi. Gotang, gotong. Orang kaya kan segalanya punya. Oh, apa-apa digawa dhewe. Abot. Ayo sampean pilih dadi wong melarat apa pilih dadi wong sugih? Goblok. Ya makanya itu. Penasaran kan? Subscribe bagi yang belum. Biasa, tapi di sini kan enggak, cuman satu-satu jadwalnya spesial. Mestinya yo harus ngerti panitia itu. Gitu loh. Yo kan yo nggak mudah toh datangin aku. Jujur Bapak Ibu, saya itu kalau lagi ada yang ngundang itu kepinginnya hati, yo kepingin bisa. Aku itu paling nggak tega, apalagi yang jauh-jauh datang yo dari Jawa Barat, dari luar Jawa, datang ke rumah silaturahim minta jadwal. Nah terus sudah nggak ada itu. Aku sampai nggak iso jawab, nggak iso ngomong. Susah rasanya hati yo kepingin iso, kepingin banget bisa itu. Tapi rasanya kalau udah mepet-mepet gimana? Kadang-kadang ngotot, tolonglah diusahakan, tolong diusahakan, sehari saja tolong diusahakan. Tak bilangin, ya bikin tanggal sendirilah, tanggal 36 aku ngomong. Wong kalendere wis ndak ono. Nanti kalau ada tanggal 36 bulan 17 aku. Nah, maka menyikapi fenomena akhir-akhir ini, jamaah sekalian, kita harus dewasa dalam berpikir, kedepankan tasamuh, toleransi dan saling menghargai. Jangan merasa paling benar, jangan merasa paling baik, oke? Karena akhir-akhir ini negara kita agak diguncang oleh beberapa isu yang ada pula indikasi tujuan untuk memecah belah umat, memecah belah bangsa ini. Maka NKRI itu udah harga mati, Pancasila udah harga mati, kita harus tetap guyup rukun, nggih? Nyikapi yang dewasa. Yang lagi ramai kasusnya Pak Ahok, ya kita harus dewasa dalam bersikap. Yang nyuruh, "Mari berangkat ke Jakarta, kita aksi bela Islam." Yang nyuruh berangkat bener, bener, bener. Nah, ada yang larang, "Nggak usah lah, nggak usah berangkat, kita doakan dari sini, nggak usah berangkat ke Jakarta." Ya bener yang larang. Yang nyuruh bener, yang larang bener. Ya sama-sama bener. Nah, kok bener yang larang? Lah, kalau berangkat ke Jakarta semua kan nggak muat tuh Jakarta nanti. Ya apa kamot Jakarta? Lu terus Bali gak ya sepi lu kok. Semua berangkat ke Jakarta, gitu loh. Nanti terjadi chaos, artinya chaos politik, malah ribet negarane. Makanya kalau saya yang nyuruh berangkat bener, yang ngelarang, yo bener lah kalau berangkat semua. Kaya apa tambahan ngono lho. Jadi ojo dilokno kok terus mana itu keimananmu, agamamu dilecehkan, kamu kok diam saja malah ngelarang-ngelarang berangkat. Bukan berarti ngelarang itu nggak setuju. Nek budal kabeh lho terus gak kamot nggo Jakarta. Ini saya diambil hikmahnya aja. Dengan adanya peristiwa itu, ghirah keislaman semakin kuat. Umat Islam jadi makin kompak, makin bersatu. Semangat keislamannya muncul kembali. Kan ambil hikmah itu. Di sana kemarin juga geger, nggak ribut, malah diajak sama-sama berdoa, bersolawat, berzikir, kunut nazilah. Hikmahnya yang dulu nggak doyan solawat di sana melu solawatan lambene. Padahal aslinya lo gak doyan solawatan. Di sana dijak solawatan yang ngene ngene. Ketika dibacakan kunut nazilah dia yo amin, amin, melu kunut. Oh, hikmahnya diantaranya itu, ghirah keislamannya makin kuat. Ya, ini kan tantangan buat kita sesungguhnya. Kalau Pak Ahok yang non muslim ngerti Al-Maidah 51. Nah, sampean krungu Al-Maidah 51 kan gara-gara ada kasus itu loh. Nggak ono kasus itu kan nggak krungu blas toh sampean. Nggak ngerti ngono loh. Ini pukulan telak loh buat kita. Betapa kita yang punya Al-Qur'an, kita imani, kita yakini kitab suci, tapi kita sendiri jarang membaca. Apalagi memahami, apalagi mengamalkan. Ngono lho, Bro. Nyikapi persoalan ini ngono. Ojo kok terus dipek. Mbok sak karepmu. Sikapi. Ngene iki jarene tengah-tengah niki munafik. Enggak tegas. Ya terserah mau dia ngomong pakai congor-congornya sendiri ya. Aku wonge nyantai yo. Nyantai. Lek saya ke masyarakat, ke jenengan semua, ayo kita introspeksi, muhasabah, kita perbaiki diri kita masing-masing. Coba, kalau masing-masing komponen bangsa ini berupaya untuk mengawali perbaikan dari diri sendiri, ibda binafsik, semua bersikap seperti itu, semua berupaya untuk mengevaluasi diri, memperbaiki diri, demi Allah bangsa Indonesia ini akan luar biasa, akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Lah kalau masing-masing kelompok saling menyalahkan, saling ribut, saling menyalahkan, koyok ngene terus, yakin aku nggak akan berubah. Sampai kiamat kurang 2 hari. Sampai kiamat kurang 2 hari. Yo tetep koyok ngene iki. Yo kiamat kurang 2 hari kok kapan? Ngono lho, Bro. Saya memperbaiki diri, dan memperbaiki diri. Gak sido bar iki engko. Nggak sido selesai. Udah. Saya manusia yang tentu banyak kekhilafan, tentu banyak kesalahan. Kalau kebenaran yang keluar dari mulut saya itu benar, ya berarti itu hadiah Allah untuk kita semua. Kalau yang keluar dari mulut saya ini salah, itu karena memang gobloknya saya, memang keterbatasannya saya, sehingga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hidup menyakitkan tanpa hadirnya seorang kekasih. Cukup sekian dan terima kasih. Tanpa kekasih, hidup terasa hampa. Terima kasih dan sampai jumpa. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ceramah saya masih dianggap kurang panjang, silahkan mengundang lagi. Ya, melaksanakan tugas ke tempat lain. Mudah-mudahan Allah menakdirkan kita bisa kembali dipertemukan dalam waktu dekat dalam suasana yang lebih baik. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina, amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sallim, radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma, wa silatana silatan mubaraka, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, 'allimna ma yanfa'una, warzuqna ilman nafi'a wa 'amalan salihan mutaqabbala, wa umran tawila, wa badanan sahiha, wa qalban khashi'a, wa lisanan dzakira, wa aqlan fadina, wal afiyata, wa hayatan tayyibah fi dini wa dunya wal akhirah, wa rizqan wasi'an halalan tayyiban nafi'an mubarakah. Allahumma ij'al hadhihi al-buq'ah buq'atan nafi'atan mubarakatan istiqamatan ila yaumil qiyamah. Allahumma ij'al hadzal musalla al-falah mu'ammaran bi'ibadika salihin wa mu'ammaran bi'ibadika al-mu'minin wa mu'ammaran bi'ibadika al-muttaqin. Allahumma ja'alna wa ja'al auladana wa talamidana wa ahlana wa dhurriyyatina wa qaumana wa jama'atana min ahli ilmi wa ahli tuqa wa ahli al-Qur'anil azim wa ahli salatil jama'ah wa ahli sadaqah wa ahli dzikri wa ahli islam wal iman wal ihsan wal yaqin wa ahli sabri wa ahli taqwa wal khairi was salah fid darain, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli al-kufri wasyirki wal fasadi wasyarri wa dhair. Allahumma lakal hamdu wa minkal kharaju wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa ilaika tuklan wa alaikal balagh wa la hawla wa la quwwata illa bik. Allahumma sallimna min afatid dunya wa adzabil akhirati wa fitnatihima. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar, wa qina adzaban nar, wa qina adzaban nar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.